Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun tansah nuwun para kadang pamiyarsa sedaya kakung swana putri kang tenasa kinurmatan. Badhe kanthi kalenggan dalu punika ngaturaken wilujeng dalu dumateng Bapak Kepolisian Kecamatan setempat kang kinurmatan. Tansah ngaturaken wilujeng dalu dumateng Bapak Kepala Desa saha para perangkat-perangkatipun ingkang tansah kinurmatan. Perundangan para kadang pamiyarsa kang tansah minulya. Sesarengan giyaran kula seni campursari Anggun Wijaya ingkang kawengku dening Bapak Mudin Sapari kawengku Bali Wisma wonten leladan Sumber Banjar, Kecamatan Bluluk, wonten Kadipaten Lamongan. Barang-barang keluarga ageng Anggun Wijaya matur nambah nuwun kanthi dukungannya Agung Wijaya Production Sound System juga DS Entertainment ngaturaken nambah nuwun. Sesarengan Anggun Wijaya kanthi panglipur yang tansah saged kula aturaken dumateng ngarsa panjenengan sedaya kaping 9 Kor Maras lambang kejayaan Anggun Wijaya kanthi adicara nawar kalih saking Sungai Gangga panjenengan sami saged kaipur dening tari ular kanthi adicara ing sajenipun Seniwati saking keluarga besar Anggun Wijaya ngaturaken tari demo khas Jawi Wetan asli kanthi adicara ingkang pamungkas panjenengan saged kaipur dening Mondeso Bedayan Sekarsari tetebangan budaya Jawi. Para kadang pamiyarsa mekaten kanthi panglipur ingkang sak mangke saged atur unjuk dumateng panjenengan sedaya wonten panggung perkasa Anggun Wijaya. Adicara kaping 9 sumangga kita sami-sami anglaras kanthi Kor Maras lambang kejayaan Anggun Wijaya. Ngaturaken wilujeng dalu saha wilujeng Amir Sani.
Banjar panggenane sedaya prakonco sayo saiko kapitanasa angelukuri budaya bangsa kita sano lestariyo mreng asatulodo kantor pasugatan Agung Wijaya ingkang nomo Agung Wijaya seni Jawa Timur saking kita Lamongan sumber Banjar panggenane sedaya prakonco sayo saiko kapi tansah ngaluhuri budaya bangsa kita samo lestariyo mrengok asatulodo kantor pasugatan pramiyarsa kang minulya aturi lekekang prasaja sano mirsanono pagelaran kula seni campur sari Agung Wijaya ingkang nami mugi saged angrembaka ing sanuswantara Lamongan kang kalaka wis gondang Jaya Jaya Wijayanti merdeka tetep merdeka kalis rupita sineksen mangke juwana pambagya mring para pamirsa kawula aturi lekekang prasaja sano mirsanono pagelaran kula seni campur sari Agung Wijaya ingkang nami mugi saged agrebaka ing sanuswantara Lamongan kang kalaka panggenan kawula Jaya Jaya Wijayanti merdeka tetep merdeka kalis rupita sineksen mangke juwana kakung miwa putri warga Agung Wijaya ingkang nami Hatara Sekar Rino Cegongso kahabu Jawi Wetan kita kang ginelar sun pambagya
Ciraharjo kang tumuju saka Promirsa uga sandeng atur kali iso ing sami